iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku beci eko milunga saka uripku paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu Mas Walden Dalem dek Niken. sing sabar ya Mas Yen pancen iki keputusanmu tak tampa, Dek. KMD kene opo sikapmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Sesat ning jero dodo pancen marakake karep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnomu Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku beci eko wilunga saka uripku paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu Dek Niken, Halo, matur suwun ya. ki apa? Pokoknya kabeh cerita bakal tak simpen lan tak pendem apik-apik. Kata-katane kok kaya sesat ning jero dodo pancen marakake karep kepiye maneh kowe wong randuwe
Gusti kang karya jagat paringono kawelasan datang kula ana papujaning sun
Kusuma
ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ono kaya ra ono ngendi kasih sayangi sing kaya cahyane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa panane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat dalungane mergo ra disangga wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Niken, Halo, ketemu Sakina apal kok. kapan? Dalemu ngecane kuwi kapan? Kapan? Dipikir sih, egone wong tua abot. Oh iya. Apa meneh lagu iki? Ayo, kaya lagu iki lho. Kayak kisahku. Alah, meneh kabeh kisahku kabeh. Sabar ya, Nak. Yen pancen kudu pisah, aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewe.
iki awak lagi bosok raleh duwe saka simbok pengen nyambel renek lombok. Apa? Kamu cakep bikin aku penasaran. Oh ya, kayak artis yang turun dari sedan. Makasih. Aku pusing karena selalu mikirin. Makasih. Ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite. Menek power sak nyeploke. Enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Nek anu mulai bukeu. Kali rangga satu Kak. Neng joget, ayo. Apa ini kan? 1, 2, 1, 2, kanan, kiri, betul. Terus ngawuren. Aku pancen wong randuwe, jare simbok aku sing ayu dhewe. Ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal Jawa, irunge rada sempok. Setengah tua, iki awak lagi bosok raleh duwe saka simbok pengen nyambel renek lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran. Oh ya, kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin. Ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite. Menek power sak nyeploke. Enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu,
Pangapunten nek liyane niken mboten mawon. Paras bagus mundak beda karo atimu.
keluku disikari di para dadi pitu saben dina isun sebisa turu temen riko ngomong sing kalaku
katresnan Kang Mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. Arep lumaku ngambi katresnan iki yen to aku
Aku